Ujung limpa tak tung tak dan tak tung pas mrene ya bayaran ta. Pas. Niki nembe kula dereng niki. Oh iya ta. Waduh, weduse ya melu. Sampeyan dereng ngertos niki nek kucung kuyung. Kang apa? Kalah karo pakmu. Aja nganti sini-sini awake dhewe sowan ning Pakis Rejo, lurahe utawa kepala desane dalang kondang. Heeh. Nyuwun minta, ya minta cara Jawa ini nyuwun. Tapi nek mintane luruh dadi minta-minta. Nyuwun yang ngarsane Gusti. Gusti Allah. Nana. Emang lagi cantik. Alah. Kok iso? Iso ora? Lah nek pucuk uyung mboten sakit dibacangi. Isane? Isane lho. Gusti Allah matur. Waduh, lagi. Ini Pak Pon sing ngapal iki Pak Pon. Ketoprak jaman nesung, Mas. Oh iya. Ketoprak nesung. Pareng matur. Lah tak. Iki tabuhane kanca-kanca sing ora ngapal iki ora lair. Matur pareng. Alah. Heeh, tiba suku. Bekti kula mugi tunjuk. Senggakane asline ya kuwi ya Mas. Nggih. Lek ketoprak lesuk tapi nimeng lho kok sarung meng kok senggakane kok iso susune kewer-kewer. Susur. Susu kewer-kewer lho piye kok. Susure kewer-kewer. Waduh. Alhamdulillah menika puncake. Nggih. Saged sowan wonten Pak Serejo mah luar biasa. Tenan, tenan. Nggih. Dasar kepala desanipun piyayi budaya. Dalah kondang. Tur wado mriki nyuwun sewu remenanipun menika wayangan ingkang sarwa klasik taun kepengker wonten Ki Purbasmara. Jenengan dalangi arep mayang Mas. Ora arep mayang ora dipercaya karo masyarakat. Masyarakat. Kebelet grupiak mesti adol sinden lho. Ya ra ngono kan. Ora ngono jaman kelakuane saking hebate Pak Minto iku para niyaga ibu pesinden nek ngulit langsung. Ngapa Mas jimuk sepatu karo sandal ning arep toko Intan iki lho. Waduh. Sponsor utama. Endi ta Mas? Tutup kok tokone. Kok dibuka meneh sebab bersih desa menika becange. Betul. Ugi HUT kemerdekaan RI yang ke-73.
Baku nikun bersih disok nikun ngersihi jiwani lahir lan batine supaya uraono suker sakit adoh soko memolo adoh soko rubido caketo ing kawilu jengan ka tentreman lan ka bahagian kabeh warga sing mapan wonten ing desa Pakis Rejo. Betul, betul. Napa malih niki pas ngersih wulane wulan Muharram wulan Asyura cara jawane banyak kejadian penting ingkang terjadi di bulan Muharram utawa Suro, Mas. Bener. Antara lain, slametipun Kanjeng Nabi Nuh saking ombak utawi banjir besar terjadi di bulan Muharram. Kanjeng Nabi Ibrahim terbebas saka geni saka Raja Namrud ya ping wulan Suro. Iya. Kanjeng Nabi Musa selamat dari kejaran tentara Firaun juga terjadi di bulan Muharram to Suro. Andi TB selamat saking kejarane Bang Titil. Nggih niki dening Suro niki. Oke nang Suro selamat. Lah iya. Sampun pindah mriki selamat dening Bubur. Betul, betul. Nggih. Ning gone wulan Muharram to wulan Suro kanggone wong Jawa aja kendhat nggonmu tirakat. Manembah marang Gusti mergo taun barune wong Islam wong Jawa kuwi sejatine ya pas ulang iki Mas. Nek mbah-mbah biyen para pini sepuh rumiyin nate dawuh. Pripun? Wong kuwi aja nganti mangan ning ngisor longan turu bantalan merang. Mangan ning ngisor longan turu bantalan merang sing tenese longan leng longono nekmu mangan kudu betah luwe merang mereme sing aran-aran kudu betah luwe tirakate wong Jawa angger betah luwe karo betah melek mesti kasembatan apa kang jinangka la kuwi lak kanggomu dhewe padune ning omah rano sing dipangan ae to waduh tirakat beda nek karo aku wong mampu mampumu nggon ndi kula-kula nembe saking luar negeri. Oh nggih ta. Saking nggih. Wah, jan. Konti kowe ning Swiss. Oh. Dandane jam. Waduh, deh, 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 deh. Aku njanjane jam iki nyapa ning Indonesia, luar negeri Mas wong mampu kok. Deh, deh. Raup kowe nggih banyu aku wae. Waduh. Ya ampun. Adus kowe iku damel banyu Fanta bisa nggih. Oh, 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 oh. Anakmu sekolah sangune piro? Paling 10.000 15.000 SD, SD. Aku SD kelas 4 sangune 2 juta. Oh, kudu tek rantek tapung cangkeme. Wedih, dih, dih. Lele omah ndoyo ngalor nang sombong. Oh, perkara sok mlarate keri Mas penting sombong dhisik. Sampeyan ning luar negeri dandan jam lho piye? Loh, loh, teng mriko kan pusate jam bicange. Tenggene Swiss. Terkenal banget. Jam tak dandakno ning gone Swiss pelek. Wis dibuka mriko wonten alate bicange. Alat kaca pembesar mereka nek mastane niku jenenge Suryakanta. Ah, kuwi tembunge Jawa nak. Kaca pembesar sing jenenge Suryakanta. Barang cilik nek didelok gawe Suryakanta ketok gedhe. Nah, lah kula seneng Suryakanta kula pek kula gumule diwenehne Mas. Apian termasuk apian omah kacamata tak gawe tak pangerne bojoku. Nggih, bojoku tawani, "Mampu piye, Mas?" "Heeh, iki lho tak goreng iwak bandeng." Bandeng digoreng dikek mecutek, aku menculuk, Mas. Kaget kowe, kaget rumahsa kok iso. Lho, hiu, hiu, hiu. Bandeng mbok kira hiu, barang cilik ketok gedhe sebab gawe kacamata Suryakanta. Ya ampun. Kelihatan siti iso payu lho, ora gawe el, Mas. Aja kok tawakne dole lho, Mas. Nggih, mboten. Lah kok kula kaget melengak nyampe cek bojoku angop, Mas. Aku bengok, "Lho, kuwo, bojomu angop, mbok kira kuwo. Barang cilik ketok gedhi sebab gawe kacamata Suryakanta." Iya. Aku wedi mlebu ning jeding, kebelet pipis. Iya. Celana tak buka, tek aku ngasem ngiso, tek aku bengok, Mas. Apa? "Lho, kentongan, kentongan." Kentongan dasar kentongan dadi gedhi Mas. Ya Allah, masa ta ora iso bedakne antarane kentongan karo dangkel jati ta ya. Kok tambah elek terus Mas aku. Wong kok iso wong di pidangetne dimireme tenanan leh cerita iso tekan ndi-ndi wong kamu. Awak dhewe ning gone ulang sore iki diwenangake budidaya. Budidaya paling tidak kaya aku nuwun pangapunten Pak Sukron. Wong ki nek ulang sura ki tumrape wong Jawa ki nek kanggo kasekten kanggo apa kuwi apa ki najemke bab ilmu kasepuan ya ing wulan iki. Malah keporo kula sakniki pun gadah sampingan bisnis
Apa Mas? Kula sakniki koleksi barang-barang antik. Waduh, lembe iki wau kula entukne saking Pakis Rejo, ternyata barang antik manggone nang kene wis tak temokne niki lho Bu Cange. Apa kuwi? Plastik ngene kok. Hehehe, rumangsamu plastik kowe ora ngurus sejatine iki apa? Plastik lho Mas. Ngapo iki lho? Werong-rong iki sejatine apa? Apa iki Mas? Iki ngono kondome dosa muka. Sunat nak. Kondome dosa muka sing lakek leh ku nemokne iki Mas. Rasaku jaman semono dosa muka melu kabil. Iki sakene barang antik. Barang antik itu jenenge yo. Ngawur. Ora ngawur apa meneh iki wulan suro paling tidak bersih desa utawa sedekah bumi. Gedheke rasa syukur marang nikmat panguwasaning Gusti awit wulu pametune bumi sing wis melimpah riah ditampa warga ning Pakis Rejo lan ora lali ndongakno arwahe para leluhur, para pepundhen sing wis babat desa Pakis Rejo muga-muga manggih kasuwargan jati. Nggih. Mboten to bocah dumateng para leluhur mugi-mugi tansah kula dongaken tansah dipun tampi arwahipun mugi-mugi saged to peteng dalane ciut kubur. Ora kemalih ta ya. Medun ditapuk wong sak desa kowe kok. Omong sak omong donga ra kulakane kok donga sing apik ngono ra iso. Lah dongane piye? Dongamu ki lho piye mau? Mugi-mugi tansah peteng dalane jembar ciut kubure. Lho salah. Padang dalane jembar kubure kuwi sing bener. Goblok. Kuwi iku malah nyilakak kok mayite jenazahe. Lah kok iso? Sing bener ki peteng dalane ciut kubure. Umpama kowe padang dalane, kowe lagi teko tek ning donya ora tau ngibadah, ora tau sedekah. Lagi teko tek malaikat ngerti, "Wah, dalane padang. Wah, iki ana mayitane." Takoki rasa gepuk ndasmu hancur kowe. Ya bener enak. Tapi nek peteng dalane, ora tau sholat, ora tau sedekah, begitu bar dikubur plek tak jiang alih, malaikat bingung. Kembali yang merokok Pak Sandi Rono. Tetapi melene bapak ini ki jangan mati. Mereka dibelingi diamanai. Kulo riyen sajeringe Pak kulo Pak Sandi Rono kapundhut niku dibelingi bocange. Pripun? Nek le sampe nek aku mati tulung nek mendem aku aja mbalebok ning kuburan dhisik jero. Kuburan cedhake lawang kuburan. Pinggir cedhake lawang kuburan. Lah sebab nyapa to Pak sawaya-waya nek kuburane kobongan aku mlayu dhisik. Ini jenenge wong gendeng ngono kuwi kok iso. Seni ngono kuwi lho kok iso. Wong ki nuwun pangapunten lho bocah. Yang urip ning alam donya niku apa to tegese urip? U R I P U niku usaha, R rukun, I iman, P percaya diri. Diwenangake budidaya. Ana tetembungan sapa sing temen bakale tinemu, sapa sing tekun bakale ketekan, sapa sing gelem obah, sapa sing gelem gemregah mesti bakal mamah. Wong iki kudu nyambut gawe tenanan mumpung isih urip awake dhewe kudu nyambut gawe sak tenan-tenane kaya-kaya bakal urip selawase lan kowe ngibadah kaya-kaya kowe besok bakal mati. Wong nek obah mesti mamah mesti entuk kaya wong yang gelem ngadeg gelem gerak beda karo wong sing lungguh ora gelem gerak asile mesti akeh sing ngadeg akeh sing gerak. Hah ya ora iso. Kok iso? Akeh sing lungguh akeh sing ngadeg. Kowe ngerti Pak Minto? Pak Sukron penggaweane apa? Dalang. Dalang iki lungguh apa ngadeg? Lungguh. Duwike sak lungguhan tok suwengi kuwi, paling gak 20 yuta 30 yuta. Awake dhewe dagelan pencilakan ning kene, iki engko bayarane rong genah kok yo. Kowe tak tabahi ra iku.
ngono iki yo. Kok mirang-mirang nek kancane ngeten iki Pak Sugeng pun pangapunten. Ning ngono yo kena ning musuhe yo aja. Karo wong seni ngono. Lah jenenge sing ladek iki duwite mesti luwih akeh. Yo maksude mbok ngadeg mbok kuwi lungguh pokok anger tangane gelem begar, gelem tumandak iki mesti hasilnya akeh timbang tangan sing gegem. Sing begar mesti luwih akeh, akeh sing gegem, akeh sing begar. Akeh sing gegem kok iso. Kowe ngerti Chris John, petinju kan. Tangane gegem. Duwite miliaran triliunan. Kumon kowe Chris John tinju, mlakane begar kene kaya napuke moro tuwamu. Kumon. Ya, nek ngomong. Ngomong aja sembrono iku lan suro lho iki. Aku wis suro iki meletik kok pikiranku. Heeh, heeh. Ora kira pikiran ya sak polo-polone maksudnya ki yo mbok begar mbok kuwi mbok gegem sing penting ki nyambut gawe ne ketok. Wong anggere nyambut gawe ne ketok ki mesti hasilnya mesti yo ketok. Contohnya kaya panjenengane Pak Sukro. Pak iki nyambut gawe ne ketok ben bengi mayang awakmu ngerti dhewe daleme kaya ngono. Pak Minto nyambut gawe ne ketok yo ngerti dhewe daleme kaya ngono. Sing penting ki nyambut gawe ne ketok mbok begar mbok gegem mbok ngadeg mbok lungguh. Sing penting ketok. Akeh duwite sing ra ketok, akeh sing ketok, akeh sing ra ketok, kok iso ternak tuyul. Piro wae duwite kowe? Nek omah kae temu-temu kecule tuyul 5 ngene kok jutaan lho Mas. Ya bener Pak nek ternak tuyul lah sampean mboten ngertos kok iki sejatine sinten. Priyun sinten? Iki lho pake tuyul niki pake tuyul. Wong ae nuwun pangapunten. Kula niku pun survei, pun kula teliti. Ternyata wong kuwi anger kulite ireng. Kuwi mesti ngeyel. Kula aku ireng. Iya ta kowe? Kelan aku ireng ngono. Ya nyatane ya lho. Ah, ireng yo ben timbang kowe putih mantan narapidana Hong Kong e gelo. Ora penting kan luar negeri timbang kowe ditahan nyolong pitik. Waduh. Wong ngene wong ireng. Yo tetep wong putih aku istimewa wong putih. Lah yo ora iso. Lah kok iso? Wong putih iki penyakitan. Heh, kok ngenyek kowe? Wong ireng iki malah sehat. Lah kok iso? Wingi Mbak presiden iki priksa ning gone puskesmas. Loro keputihan. Waduh. Ora ana loro keirengan. Enek loro keputihan, gak enek loro keirengan. Tumat ke loro keirengan, mesti olehnya dirodos nih kuih. Waduh, uli. Tapi kan pinter wong putih. Gue nopo, wero wong Cina. Awake putih-putih iso gawe HP, gawe TV, gawe radio. Wong Eropa, wong Belanda, wong Inggris iso gawe pesawat, iso gawe nuklir. Mergo awake putih. Putih luwih pinter ditimbang ireng. Pinter sing ireng kok iso. Kowe ngerti pitik putih karo pitik ireng? Heh. Pitik ireng kuwi iso ngendok putih. Dajal pitik putih iso ngendok ireng. Iya. Eh potonganmu kita yang ganteng tapi cengoh hasilnya kuwi. Lah iya ta. Ono model lek bayarane rung jelas soal pinter. Lho aku nek dina iki suwon mlete Mas aku Mas. Ojo nglawan aku dina iki kowe. Lah tapi tetep menang wong putih. Nggo napa? Lah wong putih paling tidak putih ya to. Kowe ro emas aji putih. Emas putih. Putih mesti aji. Beras beras putih. Susu susu putih. Apa enek susu ireng? Emas putih, beras putih, susu putih, luwih aji, ireng apa enak? Ikulah gawe kepentingan pribadi. Nek kepentingan umum, napa? Isi aji sing ireng. Kok iso? Kowe ngerti nek ngalusne dalan iki, mesti gawe barang ireng. Apa? Aspal. Tumpon ngalusne dalan dhek gelembung blenyek ngerti ora? Logika lah Mas iki Mas. Ya logika tapi ngawur wingi logika. Terus gua tapi delok-delok kendaraane to. Apa kendaraan kuwi nek warnane putih mesti ketok mriyayeni. Mesti ketok eksekutif mergo kendaraan warna putih. Alah yo rong karuan. Lah kok iso? Nang ireng. Kok iso? Ireng-irenge sepur. Akeh sing ngenteni, akeh sing numpai. Putih ambulan ge momot batang ya. Iya. Lha kok pe tak kok saiki ngomong kowe. Ajar, lan ajar. Ya ampun. Tapi tetep menang putih, mau kalah aku. Apa? Weruh sapi.
sapi putih wiro ngerti tae lo iso ngletong rupane ireng wiro sapi ireng kok iso ngletong rupane putih. Ah, menang aku ya. Yo menang aku ninggone telek tok. Jane kalah, wo pikiranmu telek nare yo. Lah iya. Lah we ra roh nuwun sewu, nuwun sewu sepisan pisan kas ya aku mah kalah pokoke. Apa we roh wong wedok sinden-sinden ayu-ayu niki. Ngapa? Masyarakat cah nom-noman weh karo sindene putih dehane iso weneng aku. Mesti sing disawang mesti sinden sing kulite putih. Alah-alah, iki yo sinden koyo ngene, wong lanang mesti sing digoleki sing warnane ireng. Wes, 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 gelut iki kok. Sen, aku iso santunyo tenan. Medun selak jwatosi wengko. Kangen kok asli tenan wengko. Ngapa? Lho, aku ki ngomong paling tidak nek kene iki piyayi budaya, piyayi sing agama kok paling tidak iki lho nek wong-wong pemirsa utamane kaum Adam, wong kakung iki nek delok cewek mesti disawang. Kulite mulus putih dhekne yo. Seneng sing putih. Lah iya seneng sing putih iki ngerti busrine iku putih. Mas Minto tetep golek sing ireng, Mas. Mesti ana sing ireng wis to. Mah aku nek jasaru mboten purun Pak Sukron kula kok. Ora saru. Mau sore Gus Gedeng ajine kaya ngono Pak Sukron iki kiai kondang paling tidak awake dhewe nderekno dalang kiai omongane rusuh gagah mora nake gagah omong tapuk gua ra seneng aku gagah kuwi ngerti apa to ireng ta alah karepmu aku ro parak mesim brono we ha pegah aku saru-saru sore dong sumpah ora mas alah tak omongi apa putih kok enek irenge apa moto moto apa enek moto moto iki moto nek irenge nek pitik nek putih kabeh yo picek jenenge. Weh mikira kowe lha jo motomu glomo putih kabeh saiki. Ada ta ya. Motop yo nek irenge ya. Ya aku tak kira lak dudu kuwi. Isi pikiranku kuwi lho kok pikiran kuwi selalu so tipip. Iya. Iso wong ngenyek lah. Ora ngenyek tapi marai awakmu nuwun sewu Pak Sukron. Nggih. Mas Andi niku SDM-nya nek dijak omong-omongan mboten nutut. Oh. Karena dia itu belum pernah bepergian jauh atau urung tahu ning luar negeri. Oh, gitu. Lah, ning luar negeri ditahan nek di Pak. Kowe kok ojo to. Iyalah. Nah, penting kan luar negeri. Lah, tak roh kemajuane luar negeri. Wong luar negeri hebat timbang wong dalam. Ah, dalam negeri. Hebat wong luar. Apa? Kowe roh Neil Armstrong. Wong sing pertama kali mendarat di bulan kae wong luar negeri. Neil Armstrong mendarat di bulan wong luar negeri. Kuwi bareng karo wong kerja tangan kene. Karo sapa? Selamat. Selamat. Neil Armstrong mendarat di bulan dengan selamat. Waduh. Ora kalah wong kene karo wong luar negeri nek mesti tak omongi ya aku bocah goblok. Maksudnya selamat ki selamat. Selamat ki bahasa Indonesia, bahasa Jawa ini apa? Selamat. Kok ngeyel kowe taun ning bulan kok piye, he? Lah tapi wong luar negeri nuwun sewu ya mau kalah. Wong luar negeri ki membue atau membikin bayi janin dalam kandungan itu cukup dengan eksperimen dengan pengetahuan tinggi yang disebut cloning. Cloning ini bisa membuat janin dalam kandungannya ibu dengan cloning gawe bayi. Cloning kuwi gawe bayi. Wong Jawa ket biyen ya wis iso, Mas. Gawe apa? Ora usah gawe cloning, gawe apa? Kelonan. Salah kowe ampuh. Ora percaya tak kono kali nggowi. Kok iso malah. Tekan titik malah. Kali nggowi wong alim. Alim apa sing digolek tetep sing ireng dhewe. Ya. Wong Jawa gawe apa mau? Kelonan. Tapi pinter luar negeri tetepan. Oh, kalah aku. Wong luar negeri lho saiki ngirim barang, ngirim tulisan, ngirim gambar wis rasah dadak minggon-minggon sasen-sasen. 5 menit suwene 10 menit wis teko. Dari apa? SMS, WA, Instagram. Wah, kuwi nek BBM kuwi mung gambar karo tulisan. Wong Jawa ngirim barang tanpa moro ning omahe, Mas. Apa kuwi? Santet. Gelem ketemu tak santet ae sing radio saiki. Nek wong Jawa kuwi. Agak pinter wong Jawa. Ini nanam. Dino iki ojo nglawan aku, Mas. Ngirim santet ya. Pesen loro ae aku.
gue nyantet marang tuamu lho. Mangsa ora nesu piye? Kowe roh presiden iki kondang-kondang ketok ayu-ayu mergo saka apa? Saka apa? Saka busanane kok kebayake jarike iki kan luar. Iki regane we roh 500 nganti tekan 1 juta. Kuwi jobone iki lho. Kebayak karo jari. Kebayak karo jari jobone regane piro? 500 tekan 1 juta. Lah ki ngeti jerone. Nyanget 1 juta tapuk cangkemmu. Iki larang. Iki tok sing pojok murah Mas, second. Terus ora pate ireng Mas, Mas. Lecehan iki rumah sawu-sawu lho. Ku apa iso mesti. Nggih ngoten iki lho Pak Syukuran wong. Lah iya ta. Alah omongan mesti ngalor ngidul kowe kuwi. Mulane to Pak Minto ki nek karo awakmu ki kan senenge ra umum. Apa to Mas? Kowe entuk mulih. Lah iya. Kok nek kene ayar dituku. Heeh. Suwun Pak Minto. Heeh. Arep dipasang ning karep kuwi lho nggo tabuh kentongan kuwi lho. Ya seneng nek kancamu sirahe bendet seneng. Lah ora sirahe bendet ya nuwun sewu lho nek aku karo kowe kan kowe duwe keahlian aku kan ora. Lho. Ngomong keahlianku lho. Keahlianmu apa? Dadakan gak ahlian sastra. Lho, basa sastra iso kowe? Lho. Jare nek kok sastra. Ngopo? Kromo, wakidi, wakijo, aku apal kok. Wis ning wong. Wong Mas. Apa Mas? Murid nalika nerake ana ing alam Marco Polo kuwi. Aja padha. Aja sadok dilosor. Dunyo kok Mas. Aja padha. Paling gak duwe kepinteran babagan Jawa. Oke, tak bedhe stok wae Mas. Silakan. Sanglum main Dantolo Sinongga Dahono. Dahono. Seto. Yen Sinogro bundur wujudnya apa? Waduh, mutu wet nek iki. Wet saking kowe jeblok ping 5. Tembung kawis sinanggo. Salu main Bantala Sinangga Dahono. Dahono. Heeh. Tinete sang Tirta Seta yen sinagro bundel wujudnya apa? Angel angel napa mriku anu. Lah nggih, Pak. Aku lek umurku sudah telu lagi krungu iki. Mungkin guru teng kula. Alah. Iya, iya. Pake kula duduhi sing ireng. Rupamu iku takir plontang bocah. Tapi kemampuane, Mas. Jeru Mas Udo. Jeru aku katok-katok gak iso aku. Ora ngerti, gak ngerti aku. Salu main Bantala Sinangga Dahono. Kakang Tetesang Tirta Seta yen sinagro bundher wujudnya. Iya apa, Mas? Serabi. Kok iso serabi to, Mas? Kowe ngerti Sinangga Dahono kuwi, kuwi wajane sing sok lemah. Oh. Salu main Bantala. Dahono geni. Sinangga Dahono geni. Geni. Kakang Tetesang Tirta Seta kuwi jlantrene, Mas. Yen sinagro bundher wujudnya kuwi serabi rupane piye? Bentuke piye? Bundher. Lah kuwi jenenge serabi. Ilmu tuwa bak perserabian ya ampun Gusti. Ini putih ora ono ireng. Ya ya ireng perserabian. Sodok delosor ning wong kok iso. Lah aku ya dajal aku sithik-sithik ya duwe lah. Salu maing Bantala. Ana apa pujutan monca warna kapidak kaki turangga yen dirasa sedep rasanya. Odiar kowe. Napa bujange? Nah. Raisa kowe ra tekan. Ora tekan. Ora tekan. Jenengan emang njaluk ojek entek 20 ora tekonggon kowe. Jenengan emang njaluk bocah kok. Wis ndut reket mau ora ndut. Ha iya. Iki kemerdekaanku kok. Kemerdekaan kok. Apa isa salu main Bantala napa wujutan monco warna kapidak kaki turangga yen dirasa sedep rasanya. Atok ora kowe? Dukun. Salah. Apa Mas katok aku? Sambel. Nggih. Kok iso yo salu main Bantala ki layah utawa cowek. Ana apa wujutan monco warna ki lomba brambang tongak. Kapidak kaki turangga. Lah kuwi apa? Bulek-bulek. Kaya pikir saya. Ya iso sedep rasanya sambel tunggale serabi. Oh iya. Sapok ora. Gajah boten bujange. Elek-elekan mawon gedhe. Iya iya iya. Gajah boten jenengan bujange. Heh? Napa sing elek-elekan bujange? Napa? Lah wis tak kono aku tak melu guyu. Kula tak jawab nek sampean gadah kula mesti sagete kula. Biasane kathah nek sampean. Oh wis tak kono. Engko lek oke tak omongne kok ngirono ron. Nggih lho sale kok kulaan. Pakai panu ora metu belas. Mboten. Nek ilmu kasepuan nek Pak Syukron Suwanda wis godange.
Oh iya teman. Lho, awakmu ora pirsa piyayine kok piye? Tembang apa ae sing ora karepta dening panjenengane Pak Sukron Suwono. Dek. Lakon wayang apa wae sing wis ora tau dilakoke nek bab kasepuhan ilmu tuwa. Aja pamer kowe. Nggon agama ya ngerti? Lho, rumangsamu lha iki ustaz lho, kiai lho kok iso. Dek. Pak Sukron iki, Pak Sukron kuwi ya aku kok ora sombong ora pamer. Kuwi sakliting karo aku. Kotor, musak retek ini tombol GI lho uang ini paling tidak sombong di disek ini dek kosong sak retek ini maksudnya paling tidak uang ini ben ngerti siapa tuh sejati ini Mas Yudho oke lho ben ketok leh ku santri paling tidak aku tak pujut nih nenggo awakku babakan apa Mas? Dodo kuwi lho nyapa? Tak tato masjid woy dodo kuwi ben ngerti uang nek Mas Yudho ke uangnya santri paling kuwi tok weteng kuwi rok apa tak tato beduk waduh beduk iya lho iso muni ya iso nek tak duwe ning ndi sore iki rumah waduh ranjowo iki dipancek lho mesti dulu tabungmu ireng putih waduh bali meneh rumang sampe pas masnya aku panggil karo Mbah Sukron iki nyatane Mbah Sukron kiai lha aku dhewe sebagai tandur masjid paling apa gosek mas omong ki mbah alon-alon to. Kok setambir. Takmir tambir iki lho. Takmir masjid. Sing ngurusi masjid iki lho. Kaya takmir. Oh, angel. Lah kenapa aku mbawi ndak omeng ndak seneng. Nuwun pangapunten Pak Sukron. Nggih, nggih. Pak Sakestu Mas Andi TB ngisine wong akeh. Kula sebagai koncone melu isin, sak kampung melu isin, wong kurang ajar ra duwe tata, ra duwe agama ya kaya kowe. Aduh. Isin dhewe kancane, isin aku sebagai kancane. Mosok jam 12 bengi iso adan lho. Wong sak kampung metu kabeh, lurah carik kami tuwa bayan mudin, sak kampung metu kabeh. Woro-woro kowe jam 12 bengi adan. Wong kocrok kowe. Ngisin-ngisini kancane. Nyapa lho, Mas? Jangan lelas bunyi adan lho. Belok nih aku. Kocelok kowe genceng kowe. Wong edan. Edan. Gak kualik toh. Lah kok iso sing edan ku ya kowe wong sak kampung Pak Lurah Pak Carik ku sing mesti edan. Lah kok iso? Lah nyapa aku jam 12 bunyi adan nang malah dening marane musuh ae arep salat apa kowe? Aku subuh adane ra ono sing mara bareng jam 12 bunyi adan kok malah keruyukan ning dening musuh ae arep salat apa tak takoni. Kocelok kowe ku jebul. Subuh adanku tak enak-enak ora ono sing mara ora ono sing salat jamaah bareng aku jam 12 bengi adan malah kudu mara ning musolane ya adanku ki ora pas mulane wong-wong padha protes ora seneng lha nyapa ora pas lha jam 12 bengi adan lha kok jam 12 bengi mara ning musola arep salat opo tak takoni kowe sing edan aku kok kowe padha edane nek iki jelas iki nah ini iya. Wong sak penake lha kowe adat yo ngisin-ngisini kancane kowe lha ndredeg kok adat nang ndredeg iki wong ora tuwaku ndredeg lha kok iso lho piadan lho wong adat iki paling tidak suarane yo diapik-apik kok iso ndredeg iki lha yo jenenge wong belajar to Mas lagi belajar didelok marang tuwaku ndredeg Mas pas wayahe hayya lassalatu Dek, wong gendeng wonten niku lho Pak Sukron. Mulane to ngaji. Mungkin ya saking sregepe. Mun anu kula namung pesen Bu Cange. Apa? Ampun sulateng daerah Pak Minto mriki. Lho ya Allah. Napa lho pake srejo iki kok. Oh wis aku ngisak ya ana kene kok. Aduh jompon pun. Kedunge para santri tenan. Masjid pake srejo kuwi mau lho. Napa bar nelpon sampean? HP tak deket nggo ni celana arep salat isya. Lah kok imame sak jenenge berjamaah ngomong ngene. Monggo derek-derek sami salat isya, kula nyuwun tulung sing nggo HP langsung dipateni. Lah pas mlebu, lho, gua apa dipateni aku melayu, Mas. Astagfirullahalazim, Gusti. Kejem-kejem mriki imame. Ya Allah, Gusti. Ya Allah, kaya umat kaya ngono ta ya ampun. Goblok kok pitung kecamatan ngono ya. Gusti nyuwun ngapura piye kowe kalau imame iku lo ngomong Mas aku bar telepon sampean HP tak sae plek arep salat isya lan kok sadurunge salat berjamaah imame ngomong ngene ning jamaahe monggo derek-derek salat berjamaah tulung nggih sing nggo HP langsung dipateni aku yo wedi to Mas ben aku sampe mati ning kene aku ning rumah anak bojoku kowe piye nek arep jelasno ini lo Mas tak omongin nuwun sewu ya karepe Pak Imam kowe iki nek mlebu masjid, nek nggawa HP, kowe iki lho mati yo. Lho, koncone Imam kene ngono. Koncone Imam ngono kowe.
bujuku kok mbak lek nek aku mati yo. Malah saya ora cetok. Maksudnya kuwi nek pas salat ning gone musala kono, sing nggawa HP, dipateni rame-rame. Loh, pembunuhan massal. Pembunuhan massal maksudnya sing nggawa HP kuwi lho dipateni. Lah iya padha kancane imam gitu. Sing dipateni kuwi HP-ne kuwi lho. Lah kok aja diaktifne liru wong iki. Mboten wonten tulisane aktif. Kuwi lagi aktif sange. Lah ndek iki matamu picek. Kapok kowe, kapok kowe karo diwolokne urung kapok kowe. Wong kowe. Wong mosok ngono kuwi ora paham. Lah wong piye? Ah ngono ae mbok pamerne. Lah aku njajan ning warung kono ya ora sida. Ngapa? Tuku tahu ae aku ora sida aku. Ngapa Mas? Tahune pinten 2500, gak sida tuku aku timbang keracunan. Murah Mas. Murah apa iki 2018 kok tahu 2500 didol ae. Ora keracunan aku. Yah, nyeleke jeneh iki. Iki malah kocok malah. Kowe bareng ngembel cengok kowe to. Wah, jeneng. Lah piye? Apa? Nek bakul ngomong tahu 2500, kowe nek tuku tahu 2000 entuk 5. Bakule bak kowe sing tuku aku kowe. Ancammu bakule genjaanmu ya. Mas Tek, bakul tawone ngene iki maksudku Mas tahune 2005. Ah, bakule ra tawa sing teko aku kok e. Ah, tunggale HP dipateni. Males aku rumang sak kowe. Nyoni saya bocange. Mumpung niki teng Pake Srejo, Pak Minto lak piyayi seni. Betel. Garwane Gusri niki wonge ayu. Bolak-balik meteng. Niki nang Benggardeni kula pun paringi resep yo mbayane ngapa kleh nyang ya apa. Ben bengi tanggapan lho, busrine tak ki resep apa? Nek pas pengin diet, lahiran, lancar, gangsar, tak ki resep. Resepe carane nek pas umur 9 wulan apa 8 wulan, sedepo mangan keong Mas. Lah kok iso? Heeh, tangane keong 9 wulan, tangi keong 8 wulan, sak tangane keong. So ben pas babaran wayah harap metu kuwi gampang. Arek ngabati. Hah, kok mesti metu dhewe. Jawa Bali. Kok iki jenenge nek mbati mlere jenenge ngabati, Pak. Wong gendang iki rumangsane. Mboten ngirangi Subasita lan Pratila. Panjenengane Bapak Kepala Desa, mbok bilih sarimbing Ibu kersanipun minggah panggung. Kinten-kinten pripun bocane sampun pas niku harus ngoten. Cocok setuju sarujuk nggih. Pak Minto meniko lho gumeting kon. Ora ana bayarane mesti ora gelem munggah. Panggil. Pripun Bapak Ibu Pak Minto kali Bu Sri minggah panggung nggih? Nggih. Saestu nggih? Nggih. Setuju? Nggih. Monggo, munggah no. Biasane ngongkon dapilan ben. Kirengane selamat Mas. Eh, mungkin ora kok. Biaya halus Bapak Minto sudah soto demani penangis Tersaru begitu seriti Kepala monggo Lelek kegenakan suasana Ini ada ibu Minto Bapak Minto jadi karo kentungan cara kentungan ini di nyawanya lah miso-miso lah sakit? Lah sama lambe ini muni dok-dok periapi ini tuh, lambe mu ini api ini lah berarti kurang, basuko ini dingin gak kentungan lah sebab ya? Ini saat durinya sore mesti dodol mie goreng karo sebab ini tak tabuk indah bukan sama kok bisa Bapak Minto isi nap ya ini nah iya orang sumber karena pas dalam. Nah ini lakoni ya siji ta Mas. Lakoni siji. Ngasto pedalangan nek pas wonten dalem wonten desa ngasto kepala desa empat gonggo papa. Betul Mas, kudu iso nglungguhne. Heeh. Oh paling tidak Pak Minto wah jan luar biasa pembangunan desa Pake Srejo. Senang Mas. Jan luar biasa bali desa ini kaya ngene. Oh jeding ngira ning guri pol. Napa? Kok mesti jeding sing di? Nggih. Ning yo penting ya Mas.
Omah ki apik kaya apa nek kamar mandine ora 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 tepak ora muni syarat ngono ya. Dadi krana dayoh ki ya. Dayoh ki nyandi sing dhisikne badhe nderek dateng wingking nek mriki. Nah nggih. Ya jan. Lah iki apik ngono terus dhewe dateng wingking ndekne ngriki biasane teng Tegalan ya. Kan ya gitu ya. Heeh. Ora nang terus pating telenuk. Nah. Dawa ting Mas, ting apa ting telenuk. Nah iya, kobong ngono kuwi. Panjang milanipun awake dhewe wis melu seneng Mas bisa dipercaya karo panjenenganipun Pak Minto ora ketang mung sak klimah rong klimah awake dhewe melu bersyukur iso di kepalnyake ngibur warga masyarakat iki awake dhewe ben bengi yo sering nderek nah iya betul awake kan termasuk abdi kinasih kreu wede lah iya sing arang-arang isa ketemu nak malah kula kali jenengan. Alah, wong sering panggil, gebet nggih panggil malih. Ora ta iya. Iya apa piye? Abahe syukrani bengi jan kita ngenomi, ngenomi. Wah, cara ngenomi jan. Ah, Haryo penangisan. Ora ngono. Wong macak iki ya manut karo bojo. Nggih. Kula mboten nate milih. Bu Kaji sing milihke. Eh, suwan ngene dik minta ngangge iki. Kula niku katokane dikathoki. Bojoe gemati banget. Ngantos dikathoki. Ha iya saka cintane iki wong bojone ngono kuwi. Gemati. Ditimbang dikathoki wong. Cek gemati bojoku. Masa? Ngerti aku jam 10 tanggapan nang kene to jam 09.00 aku rung tangi wis didusi ya. Eh. Iku bojo kurang ajar. Orang ngerti mediane didusi kan digebyur bae ngerti kok lumangsane koyo eh kan negatif bojone kan babakan di balik kesuksesan seorang suami terdapat dorongan seorang istri yang selalu menemani dan selalu setia terhadap pekerjaan seorang suami hebat tepuk tangan untuk ibu-ibu makane Pak Minto so sukses dalange sukses dadi kepala desa mergo saka Bu Srini heeh wong tau kuwi nang dalan Bu Srini gak nderek mesti SMS aku piye Ma aku gak semangat nggih karo SMS nek kesenengan niku nek kadung nesu karo Pak Minto Bu Srini terus SMS piye marah to pian ayo cah enom